Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan guys, jenengku Aini Drotunya Timah, biasa diceluk Ai Endel era ya boi. Burung apa sok didol boi? Apa nyong wis ketok tua ya, padahal nikah ae urung telu boi. Tak cerit aku ke wong Karang Wet Krengan Temanggung. Ngerti wet pura single wae pabrike. Pabrike sing metu asap-asape. Ha, tak ceritake pengalaman nyong ning kono. Pas keton nyong ke pipitan, hanyong ke to dibuncengke karo kancane nyong. Caike lemu, hanyong ke cilik to. Pas keto nyong dudunan, ha, leme ke blong. Ha, bare kuwi to nyong ke to jegone selokan, ha kancane nyong ke muncat ta slamet. Asik nyong kebruan pit kuwi, masih bencut. Dong ati bencut ra, gedhi ke lho. Nganun, apa nasi nyong dasi nyongke guys wes semua nolak cerita nyonya orang mang tawa-tawa ndak malah muter-muter. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.